Menune sego gegok lur iki mengki request anakku lur. Ki ini bocah iki nyandi meng. Le, ki ndang ae maem. Lah iki cahe teko iki. Iki request biasane iki lek ning kos-kosane nukoni sego gegok lur. Ya lho. Sego gegok. Khas Trenggalek lur. Nah, ngene iki lho lur. Lur penampakane ngene iki lho, sego dikeki sambel. Sambel teri iki mung tak kei kemangi. Sambel tomat ngono lho lur. Monggo lur, telap-telep emplok. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur. Mantep. Lho dimone? Nggih. Dan mantap lur, tenan. Kayak ngene iki lho. Sego gegok. Iki khas Trenggalek. Rubuke. Sik panas lur iki mung lur. Iki enak banget tenan.